Wah, bro, Pak Wo, lah ijo. Jarene iki malam Jumat kliwon, Pak Wo. Tapi anane Kak bangane jegengge dhewekan kaya ngene, Pak Wo. Ndelok Nabadir iki kepada bunga-bunga, Pak Wo, malam Jumat kliwon ke raine ngono pada semprinah-semprinah ngono pada junebut ke kawit sore, gampange resik-resikan ngono nggo junebut ke lah. Iki kepriye kaya ngene iki, Pak Wo? Empan junebut resik kae pada beanane jegengge dhewekan. Wah, bro, badire iki ora pada atus resik-resik kawit sore ngono ki ora jenenge iki duwe kuwe sing nggo tambu arep mengkono krembut-krembut karo enggep-enggep mengono lah iki nek jegengge kaya ngene dhewekan ki nek ene kepengin ngono ki mangane luru tambu arep ngendi Pak Wo ora duwe enggep-enggep ora duwe krembut-krembut ki Pak Wo mbero Pak Wo yang ngene iki anane kur lah iya tok Pak Wo anane iki tangis batin Pak Wo ning yang ngene iki wah anane iki tingak tinguk ngono turun kae keleng-keleng pan merem ora pinter Pak Wo